Kula ugi kaget Yai. Dene Petruk sowan mongko tanpa tinimbalan. Nanging Petruk menika panakawanipun para Pandhawa, Petruk menika panakawan Ngamarta. Mila awon selpat leres tumuli katimbalana menapa wigatosipun sowanipun Petruk wonten Praja Ngamarta. Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi. Kula nedhi andangu dhateng sowanipun panakawan Petruk. Yai Prabu kula semanggahaken. Petruk kantong bolong sawise asu ingkang dadi napas sasat ingkang dadi riwe. Padha rarja sapraptanira panakawan Petruk kantong bolong. Nunamit pasang kaliman tabih tinebena ing ladone dumawahing tawang tuwang sinuwun. Linepatna ing tulak manu. Menawi wonten lepatipun ingkang abdipun Petruk diagung pangaksami jer kula menika namung panakawan, kula menika namung batur. Menawi wonten lepat anggen kula sowan kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh nyuwun pangapunten kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Iya Petruk dak tampa. Ora liwat pangestu ning sun tampanana kula pundi nggo jimat paripe dayana ning kasantosan amawakana kabagyaning gesang kula. Panakawan Petruk iya prayoga nunggun mulunggu. Nun nggih sampun boten kirang prayogi sinuwun. Panakawan Bagong padha rarja sapraptamu panakawan. Berkah pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma nering sambikala sowan kula tebih saking Rubeda kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk menawi wonten klenta-klentunipun anggen kula ngabiyantara jer kula menika namung batur kula namung panakawan sinuwun. Iya Bagong ora dadi ngopo ndak tampa sira ngaturake sembah pangestu kutampanana kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Iya panakawan Bagong prayoga nunggun mulenggah sampun boten kirang prayogi sinuwun. Petruk kantong bolong padha rarja sapraptamu pangestunipun Sinuwun Ndarawati wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Iya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana ya Petruk. Nggih kula pundi nggo jimat paripe panakawan Bagong padha rarja sapraptamu Sinuwun Ndarawati menika. Iya Bagong. Wah nggih wilujeng den bekti kula kunjuk. Iya Bagong nak tampa pangestuku tampanana ya panakawan kula pundi nggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Petruk kantong bolong padha rarja sapraptamu pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk ya tak tampa. Bagong padha slamet pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk ya tak tampa. Ning kejaba saka kuwi aku tak takon karo kowe Bagong. Wonten dawuh kowe iki wong tuwa apa bocah? Nun nggih tiyang sepuh. Nek wong tuwa lek mung ngabdine negara Ngamarta iki wis suwe apa durung? Wala wis ora iso diitung, Den. Lek kula ngabdi niku wiwit Ndara Pandhawa isih cilik ngantos Ndara Pandhawa saniki pun dewasa kula ngabdi Ndara Pandhawa. Mestine kowe ngerti tata krama. Ah mestine ngertos. Kena ngapa kowe sowan ratu ora laku dodok? Malah Yai Prabu Darma Kusuma mbok jak salaman ki ambek ratu iki kancamu apa piye? Nah kuwi gong masalahe ning kono kuwi. Wong nek ora ngerti tata krama iki kaya ngono kuwi. Terus niki pripun? Nek pun kebacut kula jak salaman pripun? Kudune kowe ngerti tata krama. Dika patuladan para kawula liyane mbok menawa sowan marang Nalindra. Sowan Nalindra ki eneng tata kramane, eneng unggah-ungguhe, laku dodok nyembah. Arep dikaya ngapa? Kuwi Nalindra ingkang mangreh para kawula sak negara Ngamarta. Kuwi sesembahmu, kuwi junjunganmu. Oh nggih, nyuwun ngapunten nek wonten lepate. Sesune ora dibaleni. Mboten. Kapok kowe. Mau rasah meluwe malah aman kok. Saiki melu dukane Ndara Baladewa. Kosek terus aja ngono. Sinuwun Mandura ki duka terus aku muni nyuwun pangapunten ki maksudku wis ben gek lerem. Ning nek aku kon mangsuli dadi geger iki engko. Dadi geger mergane. Lho, dasarku ana. Dasarmu apa? Sinuwun Darma Kusuma tak jak salaman ki ora gerah penggalihe, ora lara atine. Kok iso? Nuwun sewu sinuwun. Apa Bagong? Kula nyuwun ngapunten wau kula ming salaman. Ora dadi ngopo? Do krungu ora kowe? Ha. Iki nek tak teruske rame lho iki. Ning mergo aku ngajeni karo Sunan Prabu Mandura, aku wegah teruske. Wis perkara diketok semene. Wong sing tak jak salaman kowe meneng wae, ora nesu kok. Wong kono-kono geger iki jane nuwun sewu, dheweke iki statuse apa ning Ngamarta? Gong wis. Wis kowe kok sing marai. Iya ning aku wis. Wis aku ora takon meneh. Dhek iki ya jaya, aku ya jaya, padha-padha entuk wedang segelas. Ngono lho.
Tur panjenengane iki Nalendra Liyan Praja. Iki bosku, iki juraganku. Saben dina tak mong, saben dina tak tutke. Wong dhek tak jasalamane ora masalah kok wong kono-kono geger. Kuwi lho sing tak ora tepati tak senengi. Dheweke ora ngerti piye to kedekatanku selama ini. Selama ini. Hah? Selama ini. Wale. Selama ini karo Sunan Prabu Darma Kusuma. Nggih Den nggih. Iya Bagong. Sapa sing meteki sukune nek kesel? Oh. Asu aku. Piye? Awang ora ngerti dume aku salaman kok ora. Iki lho, ratu sing ora tau kepengin disembahi kaya ngene iki. Mergo dhek sadar Sang Prabu Darma Kusuma. Sang Prabu kuwi artinya pelayan. Dadi dhek sadar dadi ratu kuwi ora dadi sesembahan ning nglayani karo masyarakat. Ngono kuwi sing apik. Jejak salaman masyarakate ora masalah. Apa dume dadi ratu kudu disembah-sembah. Kudu didolaku dodoki nek suwun Darma Kusuma sipate ora ngono nggih sinuwun nggih iya wis Koko Prabu nggih sampun to menjenengan menika ya senengane gawe perkara wong nyembah ya ora apa-apa ora ya ora apa-apa kok menjenengan menika geger lho jir kuwi ming jejege marang pernatan hukum negara Ngamarta aja nganti kawula liyane padha melu-melu nek kawula liyane do nyembah mboten napa-napa kula niku mergo saking cedhake dadi ora masalah ya wis ora perkara ya wis aku ming takon kok ora usah getak-getak omongan alone iso nek ora dadi perkara ya wis ngono penak ora pocet wis omongan sero iki marahi tensine munggah kuwi sing marahi do ora rukun ki omongane do sero-sero ngono kuwi lembah mana andap asor kuwi sandangane wong Jawa nun injih oh injih oh mboten ngono kuwi apik sing diwangsuli ya kepenak sing nampa pangandikan ya ora bakal runtik atine urung-urung kok ha iso ora apa-apa ngono sing dak omong mesti nesu monggo katuran dahar sak-sak wontenipun ayo kono tok gagelak kono ayo ora penak Koko Prabu nggih nadyan namung seklimah nanging lebet lho aturipun Bagong menika jero ayo ora jero ora main Petro dalam selamat wilujeng bekti kula nggih Den yo Bagong nun selamat kamu mantenipun Ndarawarku Dara wilujeng yo penakno sampun mboten kirang kepenak lho kata-katane rak ketok nek cedhak to Tru selamat lho selamat kono pangkate dhuwur lho senopati Ngamarta iso Ndarawarku Dara lho nek karo ademe selamat gong selamat rasa dadak Bagong sak tekamu tanpa kanyono-nyono kowe padha selamat niring sampika lho ora menawa aku tegese malah kokean kata-kata ning ora masuk ha iya ya wis bener penano lungguhmu Bagong sampun mboten kirang prayogi yo Ono kawan Petruk Raharjo pengajengipun Ndara Janaka wilujeng Bagong slamet wilujeng Den bekti kula kunjuk iya tak tampa prayogakno nuni nggih Petruk Bagong padha Raharjo Bagong Petruk padha Raharjo kowe sik aku sik kok kae kon tertib le nimbali kae kon tertib piye sing ngarep kok Petruk Bagong sing mburi kok Petruk Bagong kok nek le sing nyauri bareng ayo Petruk Bagong padha Raharjo. Nah, kowe sik terus wilujeng Ndara Kembar bekti kula kunjuk. Wilujeng Ndara Kembar bekti kula katur. Iya. Pangestuku tampan ana. Iya pangestuku tampan ana. Petruk dalem sinuwun. Eneng apa dene sowan mongko tanpa tinimbalan. Kembar munjuk atur sanipun Sinuwun Prabu Darma Kusuma lepat diagung pangaksami. Iya Petruk ora dadi ngopo. Mura gage matura. Wale-wale menapa sinuwun? Sowan kula menika mboten saking pingajengan kula piyambak, namung dapur kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Bapak mutusan lawan sira, lho nggih. Ya gene utusan apa? Bapak menika nuwun sewu. Kula tak nirake suarane Bapak, ampun nganti ana tetembungan undhak ing pawarta sudaning titipan. Undhak ing pawarta sudaning titipan kuwi piye? Upamane undhak ing pawarta upamane jaman sakmangke menika sampun lembrah. Kidul desa ana ula gedene sak jempol, mengke tekan tengah desa ana kabar ana ula gedane sak lengen.
mengke tekan lor desa wis ana kabar ana ula gedene sak glugu. Kabar kalian kasunyatan menika boten sami utawi jaman sak mangke dipun sebat hok. Kirek dengkulmu kuwi. Hok iki kabar ora nyata, kabar ora nyata. Sudaning titipan menika malah sampun dados adat budayanipun kula lan panjenengan. Tegese piye? Saka dhuwur grojok-grojok tekan ngisor tetes. Menika sampun mlampah wonten pundi papan. Ning sak saged dipun cali. Iya. Mula napa sing dikendikake Bapak ajeng kula aturke kanthi waloka terwaca mboten ajeng kula tambahi, mboten ajeng kula sudo. Bapakmu kena ngopo Petro? Bapak menika sampun wonten setunggal candra menika kaya wong lara ning ora lara, kaya wong masuk angin ning jane waras. Longok-longok wonten ngajeng griya, tenguk-tenguk ora mobah, ora musik, mboten siram, mboten nendra utawi sare. Ming tetenguk wonten ngajeng griya. Pendak-pendak dicaosi daharan boten didahar, dicaosi unjukan boten diunjuk. Mung tenger-tenger kaya wong nuwun sewu, kaya wong arep lali pikiran nika. Kaya wong ngajeng stres. Hakanan sing kaya ngoten niku ndadekake kuwatiring Petruk Gareng kalih Bagong. Tumuli kula ngejak kakang kula Gareng yo reng yo Bapak disowani yo Gong yo. Wong telu sarujuk sowan kersanipun Bapak terus nyuwun prisa kalian Bapak, Pak, eneng apa? Bapak kok sedih iki jane mikir apa, menggalih apa? Nek bapak kuwi duwe pepinginan ngendika karo anak-anak. Mergo wong urip iki cakra manggilingan, Pak. Nek bocah-bocah biyen isih cilik tok dulang, tok glowentah, tok ajari omong, tok tetas kaya iso mlaku lan mlayu. Lah saiki bapak iki wis sepuh dadi tanggungane anak. Nek anak wis do mentas kabeh. Mula nek bapak duwe pepinginan kuwi, bapak paringa dawuh pengen apa, kersane piye, mengko anak-anak sing budidaya nyukupi apa sing dikeparengake dening bapak. Bener Petuk nggih. Ha bibar menika bapak menika terus klekel-klekel jalambegan jupuk rokok. Terus bareng niku paring pangandikan kalih Petruk. Ngene ya, Le. Jane aku meneng wae iki aku ora mikir kowe, jane aku meneng wae iki aku ora mikir kulawarga. Aku ora meneng wae iki aku ora mikir apa-apa. Ning aku mikir marang kahananku. Lho kahanan bapak sing pripun? Aku ki mbiyen nek gelem dadi dewa wis dadi dewa. Ning gandeng aku ki gandrung marang karukunan, gandrung marang katentreman, gandrung marang kamanunggalan, mula aku trima dadi pamong. Momong para satri ngatetken ati suci pepayung budi rahayu. Wiwit saka Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya tak mong wis paripurna. Terus aku momong ya kuwi mbah-mbahne para Pandhawa. Nganti tekan para Pandhawa iki sing paling suwe tak mong, sing paling suwe nampa pangudangku kuwi para Pandhawa. Wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jabang nganti claprang. Kula nuwun sewu. Pandhawa ki satria ngatetken ati suci pepayung budi rahayu. Nganti Pandhawa entuk negara Ngamarta, aku melu mukti ngawibawa melu dandan negara Ngamarta. Ngamarta kuwi mbiyen negara ingkang adil, makmur, warata, tias bagya mulya, manunggal tetunggalan. Kerukunane kebak ning negara Ngamarta wekasan disebut negara ingkang gemah ripah loh jinawi, karta, tata, tur raharja. Iya Petruk, nggih. Ning jaman saniki kok wis beda. Semar niku susah, aku susah, Truk. Nek ndi wis ora ana kerukunan, nek ndi wis ora ana katentreman, nek ndi wis ora ana kamanunggalan, kabeh membujung marang karep pribadine. Mongko mentala ngidak-idak sanak sedulur, ngidak-idak tangga teparuh, ngidak-idak kanca rowange perkara bab ingkang sepele. Malah kepara akeh-akeh ming perkara dhuwit ewon wae nganti mentala ngilangke nyawane sanak kadang sedulur. Lah kaya ngono kuwi ndadekake prihatin atiku. Mula Ngamarta ora tentrem, nek ndi regejegan, nek ndi padha bentak sirah, nek ndi padha tukar padu merga perkara bab ingkang sepele. Kahanan Ngamarta ning kaya ngene iki nek tak nengke wae ora nganti sak siring bawang, sak umuring jagung, sak uruping damar, Ngamarta iki bakal rubuh, remuk bubuk dadi rempon. Nek Ngamarta rusak, sing dicucuk sapa? Semar. Sing dilumputke sapa? Semar. Mula iki dadi tanggung jawabku. Ngamarta pengen tak pulihke meneh, Ngamarta kepengin tak balikke meneh dadi negara ingkang kebak karukunan, kebak katentreman.
kawulane padha urip matsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane ora nyawang bedaning panembah ora nyawang bedaning kulit ora nyawang bedaning tata basa ning kabeh tetep manunggal tetunggalan sayuk rukun ngangkat negara Ngamarta niku karepe bapak mula aku pengen bangun kayangan lah bareng bapak ngendika kaya ngoten niku kula kaget bapak ki wong sekeng bapak ki wong ra duwe kok arep bangun kayangan ki mengko gek-gek njaluk bantuane anak-anak mongko uripe anak-anak ya ora urung pernah kok dijaluki bantuan bapak ki mak rekoso to malah ning sadurunge kula matur bapak wis ngendika kaya aja kaget aku bangun kayangan ki ora kok papan sing magrong-magrong dumadi saka jamrut hergene mutiara mas kencana ora ning aku bangun kayangan iki pengen bangun papan sing uripe para menunggu titah mau embane kaya ning kayangan kayangan iki kebak ing karukunan kayangan iki kebak ing kamanunggalan kayangan iki kebak tresna asih marang sak pepadane kayangan iki ora ana rasa diya dinea ora ana rasa memungsuhan anane mung tetunggalan nyawiji tunggal tekad tunggal sedya lan tunggal karsa menika gesang wonten ing kayangan lha aku pengen mujudake negara Ngamarta ki kawulane uripe kaya ngono kuwi embane ana ing kayangan kula terus mathuk garing ya cocok bagong ya gathuk lah terus pripun Pak nek pancen pun niat kaya ngoten syarate pripun sranane pripun kowe tak kongkon aturana Pandhawa lenggah ing negara Ngamarta anu Karangkadempel aturana Pandhawa rawuh ning Karangkadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat lima sada kok Pandhawa dadak rawuh teng Karangkadempel wigatose napa Pak Druk ora butuh dibiyuki Barana Picis kawula ki ora butuh dibiyuki apa-apa diwenehi derajat pangkat ning kawula ki butuh dicaketi rasane butuh dikarohke atine karo para pengarepe nek Pandhawa ki tansah cedhak karo para kawulane ora mapan ana ing kutha Goro Karang Pradesan nadyan ana ing Pareden ana ing pagunungan dicedhaki rasane ditanting atine karepmu piye sirmu ngopo ayo to tak tampa apa kampang gresahmu para kawula niku kawula bakal percaya karo pengarepe nek pengarepe kaya ngoten niku kawula bakal sengkut gumregut bangun praja bangun negara mujudake negara ingkang adil makmur warata tias bagya mulya ngoten mila sowan kula sinipun Prabu Darma Kusuma menika ujuping manah kula namung ngestu padha dawuhing Bapak Semar keparengasinipun Prabu sak kadang kadehan kula dherekaken rawuh wonten ing Karangkadempel sinambi mundi pustaka jamus lima sada ngrancakaken wewangunanipun Kyai Semar Badranaya anggenipun kepengin bangun kayangan wonten negari Ngamarta menika supados mujudaken kawula ingkang adil makmur warata tias bagya mulya ayom tentrem boten wonten menapa-menapa cekap semanten atur kula kunduraken dhateng Pranatacara matur sembah. Pranatacarane sapa itu? Ah ora ono aku ya ming bangane keturahan omongan aku nang pikiran ki turahe wis ngono kuwi. Petro dalem apa ingkang dadi panane bapakmu kuwi luhur. Nggih, kula dhewe ya kula niku purun diutus teng Ngamarta mergo kula pikir gayane bapak niku apik kok. Iya pancen bener Ponokawan nggih. Ning gandeng Pandhawa kuwi 5 cacahe nggih. Aku tak taren karo Werkudara Janaka lawan kembar dhisik. Oh menika langkung prayogi. Mergi menapa-menapa niku dadi pun rembag. Apa-apa menika dadi pun rembag. Sampun ngantos mutusaken sawenehing bab menika namung panjenengan tok mengke ndak mboten prayogi kedadosanipun. Ponokawan iya. Werkudara nggih. Piye Dimas sira wis midhanget aturi Petruk miturut Dimas Werkudara piye? Wah Petruk nun gegayuhane bapakmu wibak apik lan becik lan luhur mula kandha karo bapakmu yen pancen butuhake pabiya aja saka bapakmu ning bapakmu ndak aturi supaya nawu bondo Jodipati ora bakal wegah lan ora bakal aku mingkuh aku ikhlas lahir batin matur sembah nuwun Petruk apa yang dikarepake bapakmu matur marang Janaka mesti tak wujudi Petruk wonten kasembatan gegayuhane bapakmu matur sembah nuwun Petruk apa yang didhawuhake bapakmu aku sago Petruk apa yang dikendikake bapakmu aku bakal tumandang karya aku sago Petruk matur sembah nuwun lho Gong kaya ngene iki lho
Wong nek pakartine apik temindake becik, balesane ya mesti apik. Berarti sinuwun ndara-ndara Pandhawa ki ora lali karo labuhane bapak ya, Tru. Ora. Nyatane apa sing dikersake bapak, ndara-ndara Pandhawa langsung nyaguhi kaya ngene ora. Tentrem to. Awak dhewe dikongkon ya ora kangelan, awak dhewe tekan kene ya ora kersa. Ngerti-ngerti kondur bareng karo para Pandhawa. Petruk dalem nanging ewuh kaya pangrasaku. Lho sebabe sira ngerti dhewe Koko Prabu Ndarawati rawuh nggih. Iki uga bakal nyuwun ngampil pustaka Jamus Klima Sada. Lho. Nun sewu. Sira Ndarawati rawuh niku ajeng nyuwun ngampil pustaka Jamus Klima Sada. Iya Petruk. Nun sewu kagem napa? Ndarawati ketaman pegebluk. Bisane waluya nirmala jati temah mulya yen to tinumbalan pustaka Jamus Miang Jimat Klima Sada. Mula rawing Koko Prabu iki nyuwun ngampil pustaka Jamus Klima Sada kinarya tumbal wadaling negara Petruk. Nun sewu lho, Den, nun sewu. Pustaka Jamus Klima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa. Pustaka Jamus Klima Sada menika panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Menawi panjenengan Sinun Prabu Darma Kusuma menika koncatan pustaka Jamus Klima Sada menika nuwun sewu. Menika badhe apes kegiatanipun wong sing ora seneng karo Sinun Prabu Darma Kusuma, wong sing ora seneng karo para Pandhawa menika damel cintrakanipun Pandhawa, damel pejahing para Pandhawa, bebasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Nuwun sewu. Saniki pustaka Jamus Klima Sada menika namung kinarya tumbal. Sing jeneng dienggo tumbal menika nuwun sewu apik-apike ming dipendhem niku ateges pusaka ora bali meneh marang Praja Ngamarta, ateges Pandhawa kecalan pusaka pustaka Jamus Klima Sada. Menika dipun penggalih. Ning nek panjenengan maringaken dhateng Petruk, kula wis matur, pustaka Jamus Klima Sada mboten pisah kaliyan para Pandhawa amargi ndara-ndara kula Pandhawa diaturi rawuh teng Karang Kadempel, tegese pusaka aman. Terus sedaya menika gumantung dhateng panjenengan. Wong ingkang dados nalindra menika Sinun Prabu Darma Kusuma, panjenengan dados nalindra nggih kula sumanggaaken anggenipun badhe paring purba wasisa. Paring Sinun Ndarawati kula ya kudu nampa upama panjenengan milih dipun beto dening Petruk sareng kaliyan para Pandhawa, Sinun Ndarawati kudune nampa. Menika sepisan. Iya Petruk. Nuwun sewu. Kok kula kaya ora percaya ya nek Ndarawati ketaman pegebluk. Petruk nyatane mengkono. Mangke riyen. Merga saking perkara niku kudu dionceki, digelar lan digulung, diteliti aja nganti buntung tembe mburine. Lire piye dene sira matur kaya mengkono? Dasar kula wonten. Dasarmu apa, Petruk? Nuwun sewu. Ngendikaning para pinter, ngendikaning para sepuh, ngendikaning para ulah agama sing jeneng pegebluk tumama wonten sadengah papan menika ateges menika Gusti ingkang peparing. Mergi papan menika sampun boten saged dipun dandosi ya papane ya menungsane ora gelem manembah, menungsane ora gelem tumindak apik, menungsane tansah tumindak ala, menungsane tansah tumindak angkara. Mila papan menika tumuli dipun paringi pegebluk dening sing gawe jagat. Merga menika mujudaken hukumane sing gawe urip tumrap papan menika. Nika naminipun pagebluk. Iya Petruk. Lah saniki nuwun sewu. Sing marahi kula ora percaya. Sing marahi kula tida-tida. Negara liyane ora ketaman pegebluk kok negara Ndarawati ketaman pegebluk. Pegebluk ora bakal pilih papan. Leres. Nek sing dadi ratu niku ratu lumrah. Ning nuwun sewu sing dadi ratu menika Nalendra sing ketitisan dewa. Mongko diri sing Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu niku sapa? Wisnu niku anake Bathara Guru. Negara sing ketunggan Bathara Wisnu ketaman pegebluk niku kula nuwun sewu. Niku ora aneh to. Aneh. Merga apa ketaman pegebluk niku ya saora-orane negara Ngastina. Ngastina niku ratune jahat, nayakane jahat, punggawane padha elek. Kawulane ya pakartine sak isoring dlamaan. Niku nek ketaman pegebluk niki wong sing krungu memper. Merga ratune watake angkara. Ning upama Ndarawati niku kondang ketaman pegebluk. Nika sing do teng angkringan nika do mempertanyakan. Lho kok iso? Padahal sing dadi ratu niku titih sing Sang Hyang Bathara Wisnu lho. Kok iso? Mesti kata-kata kok iso niku mesti tukul teng mundi-mundi papan. Mokal. Lah kok iso karo mokal niku bakale tekan pundi-pundi. Ngoten. Mula kula nuwun sewu. Perkawis menika kedadipun petang kanthi langkung prayogi mangke mendak boten sae kedadosanipun. Ingkang salajengipun kula nuwun sewu.
titising dewa dadi ratu ketaman pegebluk angka kalih nuwun sewu lho sinuwun sakmenika kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti lho nuwun sewu lho ketoke runtang-runtung saben dina ning mentala nyilakake ketoke gulang-gulung saben dina ning mentala nyuduk saka mburi mula kudu prayitna sing ati-ati nuwun sewu arep sinuwun Ndrawati menika pendak dinten kumpul kan para Pandhawa ning kula nyuwun pangapunten sing jeneng menungsa menika kedunungan ina lali salah apes lan mati saapik-apike menungsa ana eleke saelek-eleke menungsa eneng apike mula nek jroning sampeyan diapiki prayitna bab eleke sinuwun maning jajaran cekertaning bawana iblis lanat Petro Kandhapa wonten dawuh sinuwun kowe mau muni piye kowe mau muni piye ing atase kowe menungsa ing atase kowe iki kawula ing atase kowe iki batur lha kok drangap-drangap ucapan kersane Kyai Prabu Darmakusuma malah aku ngerti cetha nggonmu matur marang Kyai Prabu Darmakusuma kowe ngias karo Ratu Ndrawati kowe ngias karo Kyai Prabu Ndrawati gong ana sing nesu e. Ha piye wani ra kowe? Ayo iki ratu aku ming kawula. Ora masalah derajat lo pangkat, Tru. Ming gumantung wani apa ora nek cara aku ngono. Kowe kok mikir masalah derajat pangkat to? Derajat pangkat ki ming sanjangan to. Kowe karo Sinuwun Baladewa ki di mata Tuhan itu sama. Ora ana bedane. Dadi nek kowe wani, dasarmu bener, ora masalah. Ora kualat ya kualat iki panganan apa wong jeneng kono dadak kualat nek ana kualate sanggane asa wedi ayo waneni ya wis unek-unekke aku wis sore mau aku dunekke wong ora tata krama dunekke wong ora ngerti unggah-unggah ya kok diwangsuli ya nek nesu tenan tandangane waduh wani apa kowe mbok menawa dengkulmu mbok menawa ora aku angger kowe wani aku angger kira wani aku ora wani aku melu-melu wonge. Oh iya. Guys, langsung lho. Ya. Nuwun sewu sinuwun. Panjenengan kok duka-duka kali kula, mesine aku nesu karo kowe. Kowe ora ngerti tata krama, kowe ora ngerti unggah-ungguh, kowe ora kilo karo derajatmu, kowe mengkere gedibal. Kowe suwane negara Ngamarta. Kowe butuh pustaka jamu jimat kepon soto ora sangelek karo Kyai Prabu Ndrawati. Padha-padha butuhke sing diwenang Kyai Prabu Darmakusuma. Arep diparingke Sinuwun Prabu Ndrawati yo apik. Diwaneke kowe ya apik. Lah nggih, niku adri teng niku. Terus kula tak takon, sampean kok muring-muring kuwi sampean muring-muring perkara apa? Hah? Muring-muring perkara apa? Muring-muring perkara apa, Bol? Lho. Bol sapa? Baladewa kowe. Hah? Wangsulan kowe. Wong muring-muring ki kena, nesu ora masalah, ning ana masalahe. Ora waton ngegas. Akene iku lino getaki wong emang digetaki ya, Tru. Ora wedi. Kula tak takon sampean muring-muring perkara apa? Aku tak takon karo kowe. Kyai Prabu Ndrawati ki sapa? Lho. Kyai Prabu Sinuwun Prabu Ndrawati ya Sinuwun Prabu Kresna. Lah ya kuwi apa? Lho, titah wong. Kersane pripun? Goblok. Karo aku iki apaku? Lah iki gong. Kuwi sontekke wae kuwi ketok arep edan kuwi, Tru. Kok arep edan ya? Karo adine dhewe kok ndak takon wong liya. Wes nek ora eling ora kelakon to. Ya digoneng Dasmaskes. Dasmaskes ki apa? Kuwi lho sing nggo mriksa kuwi lho Puskesmas. Pusmeyong. Niki rayi panjenengan. Lah kene ngerti, lah ngertos. Lah kok wani ngomongane Kyai Prabu Ndrawati. Lah kula ngomong-ngomong teng pundi? Kowe ngene Kyai Prabu Ndrawati ki panjalmane mungsuh. Omongan kaya ngeten iku ukarane teng pundi kula tak takon. Ora ana ukarane kula ngarani Sinuwun Prabu Ndrawati menika panjalmane mungsuh. Kowe matur. Nggih. Iya nek iki Kyai Prabu Ndrawati tenan. Nek panjalmane mungsuh kedung dosa dijajaki. Atine menungso sapa sing ngerti? Kuwi tegese kowe ngunekke ento Kyai Prabu Ndrawati ki panjalmane mungsuh ning mbok ubeng-ubengke ukaramu. Ya apa ora? Aku tanggap, aku ngerti. Nuwun sewu. Kula mboten niat kaya ngoten niku.
Ning kula mengileke Sinum Prabu Darmakusuma kudu eling, kudu awas. Sampun ngantos Sinum Prabu Darmakusuma menika nuwun sewu kejeglong dhateng kelampahan ingkang tumrap panjenenganipun menika mujudaken satunggiling pitulungan ning janjane malah ngrekasake awake dhewe. Kula nuwun sewu kula namung matur mekaten menika. Lah tegese kaya ngono kuwi Cubriya Kyai Prabu Ndrawati. Perkara Cubriya menika hak kula, wong menungsa niku diwenangake nyubriyani karo sapa-sapa kok. Hak kula. Ngoten. Kula Cubriya karo sampean mboten napa-napa. Kula Cubriya kali niki mboten napa-napa. Sampean Cubriya kali kula ora apa-apa. Niku hak sampean. Aja dibondo kamardikan ati kula. Ngoten lho. Kaya ngono kok njur ra entuk. Dume sampean ratu kok kula kawula ora entuk Cubriya karo ratu entuk mawon. Sing ora entuke sapa? Mikir kowe. Rawatane somong kowe. Ya terus. Kakangku insinyur itu. Ora apa? Ora. Aku nek sekolah ki ngopo? Nang pasar. Dan kowe iki tak kira nek kanu fakultas e. Ayo nang pasar fakultas. Oh. Saiki ngene. Saiki ngene Petro. Pripun? Kula manut karo sampean. Kowe saiki tak jaluk bali. Lho, nuwun sewu, kula sowan menika mboten Sinun Prabu Baladewa sing kula sowani. Ning kula sowan Sinun Prabu Darmakusuma. Mila kula sedawuh perintah Sinun Prabu Darmakusuma kula badhe ngestakaken dawuh ning nuwun sewu bebasanipun sak keranjang koprak pangandika sampeyan mlebu kuping kiwa metu kuping tengen. Nuwun sewu panjenengan mboten duwe wewenang tumrapi negari Ngamarta. Edian. Wah, dalah. Malah wani karo nata manjur Prabu Baladewa. Nuwun sewu kula mboten wani. Kowe bali. Bali kowe kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong ora duwe, bapakmu wong melarat, kon ngilo karo cengele. Arep bangun kayangan ki sing goragat cengele bapakmu ki apa piye? Gong, bapak dunekke. Ngene piye? Bapakmu kae sing goragat cengele apa piye? Ngono kuwi, Gong. Kowe nesu ora? Ora. Lho. Mbok nesu. Sing bapake sapa? Bapak Semar. Babe Semar. Waduh. Duneke piye? Duneke bapakmu ki kon ngilo karo cengele, ngilo karo gicoke. Arep bangun kayangan iki bapakmu sing goragan cengele. Sing muni ngono ya. Prabu Baladewa. Prabu Baladewa. Heeh. Truk, minggir. Mundur. Kowe ki piye to? Hah? Kowe ki ngopo nglakon aku mundur? Ngapa? Aku kok tengok kene iki apa? Aku ya mundur. Aku mundur apa? Wedi. Wong mau jarane kaya menang, Tru. Tenang. Nuwun sewu, Mas. Sampeyan omongane kok atos lho. Bagong iki. Ngopo tak diganti kowe? Lho, Petro kesel. Aku sing kudu ganti karo sampeyan. Sampeyan muni piye? Mang baleni. Sampeyan ngendika napa? Mang baleni. Lho, kowe malang krek ning ngarepe Baladewa. Kowe ora ngormati karo Baladewa. Kowe ora ngajeni karo Baladewa. Mbok anggap aku ki apa barang? Sik, Mas. Ngene ya, wong Jawa ki ana tetembungan, nek kowe kepengin diajeni ngajenono. Nek kowe kepengin dibasani basanono, nek kowe kepengin ditata kramani, kowe tata krama. Ana tetembungan, nek kowe ora gelem dijiwit aja jiwit, nek ora gelem ditabok aja nabok. Sampeyan wis ora ngajeni kok. Dapurme kok tak ajeni, Bapak. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye, Tru? Iki mau muni piye, Tru? Lho. Aku iki kelingan ora, aku ora do makler mau. Ngene iki muni ngene iki. Muni piye rada cecakne ya. Petro. Kowe bali yo. Omong karo bapakmu. Kon ngilo karo gicoke, kon ngilo karo cengele. Bapakmu kok bangun kayangan ki. Bapakmu ki gablek apa? Sing nggo bayar cengele kae apa piye? Edian. Aduh. Enggak kuat aku, Tru. Nek enggak kuat nesu kok. Aku nek ora kuat semaput e. Padune arep mundur. Anjur semaput ora. Muni ngono kuwi. Edan tenan Baladewa. Aku tak takon karo kowe. Ora basa barang. Tuwa aku mbangane kowe. Aku wis dolan-dolan ngepit. Kowe iki urung lair, Bol. Ada aku ora basa karo kowe ora masalah. Sing tak basani apa? Mekutamu kuwi. Sing tak basani apa? Derajatmu kuwi. Percuma nek kowe ora ngajari karo kawula kaya ngene iki.
Ngapain do keplok ngapain, Tru? Seneng karo omonganmu. Ngomong ngono kon ngijoli dhuwit wae. Oh iya. Ngijoli dhuwit wae. Keploki nek ora ana apa-apane percuma. Sadar ora kowe? Hah? Walah Baladewa, Baladewa. Barang saiki kowe nganggo mekutha, kowe nganggo bintang nang pundak, kowe nganggo derajat pangkat blas. Kowe ora ngajari wong-wong sing kaya aku ngene iki. Kowe ora kelingan uripmu biyen nanti. Uripmu nang Widara Kandang, kowe dititipke karo Demang Sagopa karo bapakmu Prabu Basudewa. Mergo jaman semana war dipateni karo Kangsa. Ngerti kaya ngono biyen tak keke Kangsa men modar. Ngerti nek sifatmu kaya ngono lho. Aku sing nutup-nutupi nek prajurite Kangsa goleki sampean, aku sing nutup-nutupi nganti totoh nyawa. Ning tekan semene apa? Kowe tau ngekai aku apa? Terus dong, terus. Ayo semangkean ora. Kowe iki mbiyen cilik-cilikane ya nyunggi garu, nyunggi luku, nggawa kebo ngluku nang sawah. Sikilmu ya gupak blethokan. Kowe iki ya mbiyen wong desa. Bareng saiki lungguh kursi sithik kowe glelengmu ora mekakat. Mbok sadar. Sadar ora kowe jaman semono ki ora nggon aku gong aku goleke wong 40. Kok nyoblos aku kabeh pokoke. Kowe njaluk apa engko tak turuti. Kowe omong sok kene iki dideki toilet. Sok kene iki diaspal. Sadar ora kowe? Bareng kowe dadi sprene aku isih mlangkring nang watu sprene. Nggre bokonge sisik kena banyu mak nyes. Nyes enak banget ya. Enak. Saya nek esuk kae luar biasa rasane. Ayo. Hah? Mula sampean iku kudune sadar ora sampean ae dhewe. Sampean menawa kula kewirangan. Kewirangan asli. Saiki arep apa? Taunana Windanana. Bagong ora bakal mundur yen to dikon bali. Bareng apa jenenge kuwi? Jar kowe ora. Tru. Nah aku rada kami sosolan gedhek cengele, Tru. Oh iya. Saiki kulino nek ngomong iso kan gedhek ora lancar. Oh iya. Mula untuk dina iki nganti sing jenenge kowe akon bali Bagong Tru. Taunana Windanana. Ora gelem mulih. Ora bakal aku omong karo Bapak Semar. Nek para Pandhawa kepai ora nggawa pustaka Jamus Kelima Sada, ora bakal bali. Ambok pepalange aja kok wujud menungso cengel aja ndas. Nek ndas edan aku ya ya. Taunana Windanana nadan dewa mudhun ning jagat dadi pepalange Bagong rawe-rawe katat. Tru. Rawe tarandas malang-malang tak putung tetep bakal tak lakoni. Lho kowe nantang karo Baladewa apa kira-kira wani karo Baladewa? Oke perkara wani dan ora iki Tru. Wani karo ora iki kowe. Oh aku piye kuwi? Aku wis anu wis guluku wis lara ya, Tru. Nganggo bengok-bengok ngerti kowe. Lho ta. Nek dirokoki ra ilang. Oh. Njaluk ora. Kari loro nggo nang mulih. Oh iya. Wah, ngirit banget iki. Nun sewu. Kula sing dadi wakile. Blas iki jajane iki rembukan apa iki? Iki rembukan kok genti-genten iki piye karepe? Lah karo mungsuhe wong loro kok, Mas. Dadi aku digenti-genten. Ngene, pripun? Tak gawe sayembara napa? Sapa sing cilik gedene saka kulit ati Daning Baladewa? Menang ya pustaka Jamus Lima Sada. Nun. Sapa sing cilik gedene saka kulit ati Daning Baladewa? Menang bayang pustaka Jamus Lima Sada. Muni piye wae, Tru? Sapa sing cilik gedene iso ngungkul kadidaning Baladewa? Menang bayang pustaka Jamus Lima Sada. Tandingi, Tru. Semangkean. Aja gawe sayembara, awak dhewe yang gawe sayembara. Sayembaramu apa le? Baladewa. Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kuwandane Petruk bayangan pustaka. Lha sik. Kok aku sing nang ngarep kok. Wah, kowe iki cilaka ora. Aku ora melu apa-apa kok. Ngoten sayembarane. Yo.
iso ngelake aku boyong wis teko Jawa Sriwasa to. Saniki, iya metu njaba Mas. Sampeyan aja gleleng, kula arep paming ponokawan metu njaba. Truk. Aku metu njero ya. Oh ya sakaremu aku tak metu njaba. Metu njaba. Ayo, glancang niku lho galengane. Petruk wis metu karo Koko Prabu Mandura lah kok Bagong malah begogok neng kene. Kula tak takon, nek kula melu metu terus kula nyambut gawe apa wis? Lho, nyambut gawe apa piye? Ah genah to. Petruk mungsuh Prabu Baladewa. Terus kula ngopo? Nonton. Mresane isen kok. Dikira kula ora melu-melu tanggung jawab. Terus karepmu piye? Kira-kira semene iki sapa sing kepengin gelut karo Bagong? Kok suaramu kaya ngono? Ning wis kok emosi nek tekan kepalane ora wedi sapa-sapa. Ngono nggih, ya tak tarenke dhisik. Silakan. Werkudara. Kae ora. Gede banget Pidak modar kula. Gegeden nggih. Arjuna. Ora mungkin Ndara Janaka gelem kali kula kelengrengan kali kula niku bose juragan nggih Den. Iya. Aku ora mentala. Prisa piyambak. Lah terus sapa? Ndara Kembar ya ora bakal kersa gelut kali kula. Niki lho. Sinuwun Ndarawati, mestine Petruk kakang kula, Baladewa kakangne Kresna. Lho, kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Wah, geger rame. Wani tenan. Wani cah kendele. Koko Prabu wonten dawuh dipun tantang Bagong. Bagong madhep rene. Wah, sampean dereng nyoba kok penane madhep ukuran ngenten iki. Omong-omongan niku ora weruh raine, anane waton sero-sero. Kowe nantang aku apa piye? Ana sampean selo. Lho. Wong perang kok selo karo ora ki piye? Ambangane ora ana kegiatan. Nek pancen wani tenan ming ngurene. Oke. Wis nek ra tegeli ngene wis ben sisar geger. Petruk ya mudar saka tangane Sinuwun Prabu Baladewa, aku mati saka tanganing Prabu Kresna. Dimakamke ning Taman Makam Pahlawan. Ora gleleng. Gawe gendera putih. Sirna Margolayu. Ayo nen dipapane wong neter kadidane pancen kuwi arep nantang karo Sinuwun Ndarawati. Temu ndi papane wong neter kadidayan. Wani tenan karo aku. Sing tak wedeni apamu? Lakon tiban senjata cakra ora mati aja duntangna Ndarawati. Kowe iki janjine ora nganggo pusaka, Mas. Iki janjine mung gelut biasa. Ora nganggo pusaka, nganggo pusaka kula emoh, kula wegah. Menang sampeyan. Lah aku senenge nek gelut nganggo pusaka kok. Wah, surat. Jireng getih wedi mati. Wis rasa gelut. Lho. Urung sida kok wis dibatalke meneh. Aku wonge gampang batalan kok. Anggere kira-kira sawang saka adono. Oh, mama ora sida. Iya. Lah terus karepe piye Bagong? Nggih pun ngaten mawon kula tak nyuwun pamit nggih Sinuwun. Iya sing ati-ati. Ning panjenengan perlu penggalih. Antaraning Semar karo Sinuwun Ndarawati abot pundi? Pun ngaten mawon. Mang pikir mang penggalih lelabuhane Bapak, mang penggalih napa sing pun ditindakake Bapak. Kali mang penggalih lelabuhane Sinuwun Ndarawati. Suwe sapa? Lho. Nggih? Iya Bagong, matur sembah nuwun. Para. Iya. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Menawi Sinuwun kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Werkudara kula nyuwun pamit. Yo sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Janaka kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati. Ndara Sedewa kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati Bagong. Sampun Sinuwun mangke ndamel kedelarung-delarung mboten prayogi kedadosanipun, pareng kula nyuwun pamit madal pasilan. Iya Bagong. Areng. Iya. Nek ora nganti kaya manten niku wis Petruk niku bola-bali wis nang dipapan anggere ana daya padha daya bareng Petruk mesti geger. Dewi ngenane teng pundi? Ngastina ya ngono.
ning Ngastina nggih. Jaman kapan? Jaman takon Ndara Garukaca niku lunga-lungane teng pundi? Wah, tantangan karo Durna kula ya semelang. Ning Untung ya iso dicandhet karo cani wis waton iso waton ming gegaran kendel cok. Iya. Pun nggih? Iya, Bagong sing ati-ati. Pun Den? Iya sing ati-ati. Lho, pamit nggih, Bos. Iya sing ati. Bareng Den, iya sing ati-ati Bagong, iya sing ati-ati. Aku balise ya 6. Nggih. Nomormu dhisik mbiyen to? Tasik. Tak hubungi kok ora tau iso. WA ku ora nyemplung WA-mu. Nggih. Pun ngoten mawon kula tak medal jawi. Iya sing ati-ati Bagong. Jan aku gumon tenan. Mau ya wis tak jawel mau nika. Aja wani karo Sinur Mandura. Ning ngayal Petro ki anggere emosi niku angel dikendhaleni. Mula-mula ning nganti sok judeg nek dikongkon bapak karo Petro jane kula emoh. Ning gandeng bapakne tresno karo Petro. Angge to? Iya. Pun nggih. Iya sing ati. Bareng iya sing ati. Lha nyun pamit nggih. Iya sing ati-ati. Lha nyun pamit lho. Iya sing ati-ati. Iya sing ati-ati, Pak. Iya bagus sing ati-ati. Nggih, Pak ati-ati. Wah, wis. Ngono wae ah. Ndak selak kesuwen iki. Wis jam yamene ora gek rampung-rampule jejer. Lho nika. Petro malah pun gawa glugu nika. Napa mboten nyemelangi? Endi Bagong nika? Wah niki nek mboten ndang kula cegat. Sinuwun Mandura iso digebuki nganggo glugu ale Petro. Sing ati-ati. Parang nyuwun pamit sinu. Iya Bagong sing ati-ati. Pun nggih Den. Iya. Pun nggih. Yo sing ati-ati. Ndara nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Ndara kula nyuwun pamit. Ya sing ati-ati, Bang. Wah, nyuwun pamit nyuwun tambah pangestu. Oh senes kok Den. Wong ngunggahke usuk. Mulai Dan. Nggih, pun nggih. Iya. Pun ya, mbuh, ya. Ya etae dipamiti ora lahir batin to. Kowe pamit kok bola-bali. Amit bola-bali. Kok ora tanggap to iki. Semelangku. Kula niku lek semelang kuwatir nek kula mungkur dirasani. Sing ngrasani sapa? Sampean niku. Lek ngrasani piye? Aduh, Bagong mau kok runtak keidit. Nah. Enggak ya. Ada. Ayo. Arep guyu, ayo. Aku ngguyu ki mergo roh polahmu. Wong kok iso wae ming arep njaluk duit kok trobos kono trobos kene. Carane dhewe-dhewe. Sing arep ngrasani iki ya sapa? Wong ora ana wong ngrasani kok. Ora gara lho? Ora. Oh ya wis. Pun sekecake ora ndek perasaan. Ora ngrasani blas wis ora ndek perasaan. Ki sing diarani kriwikan dadi grojokan keguyon dadi tangisan lho. Ketoke kaya mengejak gojek ning kok Sinuwun Mandura kok kaya tenanan karo awake dhewe. Kowe aja nganggep nek Sinuwun Mandura ki gojek. Arepa kae pepundhen, arepa kae iki bendara, ning arang-arang ketemu karo awake dhewe. Tur kae mbelani Sinuwun Darawati ya tenanan. Mula nek Sinuwun Mandura wis sumbar nganake sayembara, wis saguh ngleboni sayembara ya dilakoni terus. Nek perkara leku gelut karo Sinuwun Prabu Mandura aku ora masalah. Terus ning ana sing aku sajae kaya wedi nglakoni iki, Gong. kok wedi apa? Sinuwun Mandura nglumpukke anak-anak Pandhawa. Ndara Garukaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Dikandhani mbok menawa ling ngendikake Kuntul dikandhake bak dandang dikandhake Kuntul. Tegese lelakon kasunyatan dikandhake ora nyata. Wekasan sing dadi punjering keluputan awake dhewe. Terus anak-anak Pandhawa do ngoyak karo awake dhewe merga wis padha diseni swara karo Sinuwun Mandura. Piye jajari nek kaya ngono kuwi? Mung awake dhewe ora Sinuwun Mandura ning Ndara Antarja, Ndara Garukaca, Ndara Antasena. Monggo kuwi pepundhene awake dhewe kuwi anak-anak Pandhawa. Ngene terus saiki. Nek mitrataku lho, ya. Nek mitrataku saiki ngene wae. Terus piye karepmu? Bangane awake dhewe kalah diajar karo anak-anak Pandhawa sing jeneng cacing kepidak menungsa ngolet kuwi ora ngrasake lara ning butuh males. Ayo terus
nek kowe arep dikapak-kapake aja gelem mergo awake dhewe madheg ana ing bebener beneri awake dhewe belani bapak wis ngono wae sapa wae sing arep mula sara karo awake dhewe sapa sing arep gendak sikara karo awake dhewe kudu wani sing maju anak-anak Pandhawa iki justru kuwi anak-anak kemarin sore to ayo anak-anak wingi sore Gatot Kaca Antarjanta Sena karo awake dhewe dibanding kaya dhewe buyute awake dhewe arwane awake dhewe iki dhek ora iso mikir wae piye nek kira-kira nyekel karo awake dhewe wani rasa semelang oh iya apa jan nek nganti awake dhewe mati wong urip iso dinteni apa aku tak takon hah wong urip semene akeh iki mung do antri modar asline ngono kuwi tur mati urip iki gumantung karo sing gawe jagat mati urip ora gumantung karo Ndara Garukaca Ndaratarja Ndaratasena ning mati urip gumantung karo sing gawe urip ha ta heeh iso kowe musuh Ndara Garukaca Ndaratarja Ndarasena kowe perang karo nom-noman Ngamarta menang lho ora gleleng ning ketoke kok ora mungkin ya Gong sing ngomong ora mungkin sapa wong ki anggere wani budidaya apapun itu iso terjadi ya wis aku manut karo kowe oke nek do tekan kene kira-kira arep ngajar karo awake dhewe krubut loro oke siap tenanan lho Gong ki asli ora goro aku nek kene iki sik aku tak ganti ya ora ganti sing ngene iki wah nganggo training tok iki nggo pencak ra beres oh ya wis pokoke kowe rasa semelang aku nek ganti kartu abang ngene iki asli aku mung ngarep nguyuh lho Ndaratasena ya Truk bekti kula katur nggih Den ya tak tampa pangestu tanpa ngono ya Pitruk nuni nggih sangat anggen kawula pundi Ndaratasena ya Gong bekti kula katur nggih Den ya tak tampa kok pasuryane ora kaya adate sampeyan niku nek teko mesti ngedum rokok lho niki kok kaya ora ana piye niki sik perkara aku ngedum rokok ki rak lega atiku nggih wangsulan Truk ya ning kok saniki kaya mboten lega jujur wae aku ora lega rasaku Truk mboten lega rasane mergane aku nampa pangdikaning Prabu Mandura yen to kowe wani karo Prabu Mandura iya oh nggih lah terus sebabe sampeyan rawuh mriki jalarane napa aku diutus karo wong Mandura ken nyekel kowe nyekel pripun tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu tak leboke pakunjaran kok iso anta sapa Antasena kuwi kok kula aja dileboke pakunjaran niku lak salah kula napa nek kula melakukan penipuan perjudian penusukan niku sampean nyekel kula ora masalah. Ha kula niku ora nglakoni napa-napa arep dirangket. Kowe wani karo Siwa Mandura, ya to Truk? Ya to, Go. Kowe wani karo Punden padha karo kowe nampa keluputan. Kowe gawe isin Punden Pandhawa. Kowe gawe irang Punden Pandhawa. Kene ulungna tanganmu tak bondo. Bagong San tak bondo boke pakunjaran, ora tak pakani mati ning pakunjaran kowe. Piye, Gong? Nek mundur-mundur. Ya. Mundur terus. Ya. Kene le wangsulane wong ngene iki nek wong gleleng nek ora tempuke wong gentro ngene iki ora sik Mas masalah iki nyekel aku monggo terserah ora masalah kula niki warga sing manut pernatan hukum negara Ngamarta lho ora bakal selak kula ora bakal endo nek pancen Bagong salah nek pancen Petruk luput ora masalah nek sampeyan iso nuduhke keluputane teng pundi kula melanggar pasal pira niku monggo ajeng manghukum nek mengke riyen menyingiliki kidik Wiratoya apa Truk menyeliki diki ya kleru ya menyelidiki wong niku nek ajeng menyiliti menyelidiki niku kudu nampa pelapurane kedua belah pihak. Ngoten. Sampeyan entuk pelapurane Sinuwun Prabu Mandura, monggo. Ning sampeyan kudu takon karo aku, janjane lara-larae apa? Piye? Ngono.
Ora kok nampa pelapurane kono terus kono dicekel, kene dibingkem ra entuk omong. Adil macam apa itu? Nah, ngono kuwi kok. Meneng kowe, men ora usah cerewet. Yo, saya tak takon karo kowe. Takono. Waton rangel-rangel. Sebab apa kok wani karo Sing Mandura? Nah, ngono iki lagi adil. Sebabnya ngene, Mas. Aku karo Petruk dikongkon bapak. Yo, kowe iki mbok basa karo aku. Wong kok ora basa karo aku kok. Aku pancen ra iso basa. Padha aku ya ora iso basa. Aku dek pelajaran basa Jawa ora mangkat. Wah, ngayali Raja Mas. Meneng wae to? Yo. Aku dikongkon bapak. Yo. Kon sowan ning negara Ngamarta. Apa? Apa to? Apa to wigatine? Ya kuwi mung dikongkon supaya mboyong para Pandhawa rawuh ning Karang Kadempel. Sebabe bapak arep bangun kayangan. Dudu papan sing magrong-magrong kaya kayangan dudu. Ning bangun morale para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe ana ing kayangan kebak karukunan lan katentreman. Paham? Terus syaratnya siji. Aku kudu mboyong para Pandhawa. Mboyong para Pandhawa. Sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Terus rawuh Prabu Kresna ya ngendikake nek arep mboyong pustaka Jamus lima sada dienggo tumbal wadaling negara Ndarawati mergo Ndarawati ketaman pegebluk. Sampai di situ, waduh. Aku curiga. Apa, Gong? Curiga iki keris. Lho, mencurigai iki lho. Cubriya. Aku cubriya. Sinuwun Ndarawati iki Nalendra Titis Wisnu kok negarane ketaman pegebluk. Itu hal yang mustahil. Ha ta? Ya, terus pegebluk iku tiba ning donya dienggo papan sing elek. Papan sing apik ora bakal ketiban pegebluk. Mula kula curiga. Ya nek Sinuwun Ndarawati niku kenan, nek palsu, nek mung arep gawe boyong pustaka Jamus lima sada napa mboten kapitunan. Wah, kula matur-matur niku Prabu Baladewa panos maning jalanan. Petruk, Bagong. Kere ketibal 17. Wong elek nyolok mripat, mung batur kok wani karo nata Ndarawati. Kowe iki meng kere sadar. Kula sadar wong kula ya kere tenan. Kula ora apa-apa dunake kere niku ora apa-apa dunake wong ora duwe ora masalah. Wong kula ya ora duwe tenan, kula niku ya wong melarat tenan. Lah iya, Lah nggih. Ambareng tekan kendhone Sinuwun Prabu Baladewa paring pangandikan. Kowe bali aga omong karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, bapakmu ki wong melarat. Semar ki wong ora duwe arep bangun kayangan. Sing nggo bayar cengele bapakmu kuwi. Ha iki wis biajigur iki. Iki wis melebihi apa jenenge unggah wis nglanggar tata krama nganggar unggah-ungguh. Sane ngene Mas. Perasamu sebagai anak. ya. Nek bapakmu DC piye? Aku nesu. Pamane tak uneke Antasena anake wong Werkudara, wong dlogak-dlogok, wong ra iso basa, hunah-hunuh. Rasamu piye? Wong mau tak ajar mergo ngino karo bapakku. Padha aku. Aku ngene iki mbelani bapakku to. Ento iso kok Antasena. Undang-undane ento. Ento itu kang nata gamelane, men. Ora masalah. Ora. Bener sapa saiki petungan? Ujebul lelakone ngono kuwi to. Heeh. Aku ora gawe-gawe. Sumpah wis to. Prabu Baladewa terus sapa sing cilik gedene sangkule ate duwe pira? Menang boyong pustaka Jamus lima sada. Niku terus kula metu jaba. Kula tataki tandangane Prabu Baladewa. Ngoten. Kowe ngerti ra aku mbok-mbokane kesadar ora kowe? Berarti kurang seru. Aku wis ngerti. Nah, mula niku sampeyan iso metung, sampeyan iso mikir. Ngoten. Pripun kok iso kedadian kaya ngene iki? Sampeyan arep belani sapa? Sampeyan arep belani Prabu Baladewa? Ora masalah, ora masalah. Sampeyan mungsuh karo kula. Jajal ye. Boktake wong Depok kene. Antasena karo Bagong iki menang sapa? Nek menang sampeyan, Piyai Swenakae wis lumrahke. Lumrah Antasena satriya. Nek menang kula, sampeyan isin selawase. Ngono ye. Ora ketap-ketip ento. Entanto. Kowe meneng ta cah jireh kok awak. Wisane mung dekem nang mburi kok.
Wah, dadi critane ngono to. Wah, aku wis omong. Kuwi ladalah. Ora ladalah iki serius. Piye terus piye? Ayo golek gon sing jembar. Rupa wani jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh? Wah, nek ngono nek aku ngewangi Siwa Mandura, salah aku, Gong. Aku iki tergantung pikiranmu. Salah karo ora iki gantung sampeyan menggalih. Monggo arep ngewangi Baladewa. Oke, ora masalah. Sampeyan bantu kali kula, matur nuwun. Tegese sampeyan nom-noman sing sadar karo kahanan to. Maksudnya piye kok ngrangkul iki? Truk, ngati-ati lho, truk iki ampun dibanting tiraka lho. Ora Ndara Antasena wis eling kok, Gong. Eling piye maksudnya? Eling ngrangkul kuwi nek dheke salah. Iki ketoke sikile kok mlebu-mlebu nang ndi? Nang tengah-tengah sikilku kok banting. Kok gak ndengkul nggon aku. Ngapura ya, Gong. Mboten napa-napa. Aku salah. Ampun, nggih pun. Karena sampai niku cah nom kadang kala nek entuk pelapuran terus emosi yang dipakai tapi hati enggak terpakai. Bener. Terus ngubyang-ngubyung ngalor kidul. Yo barang dikenake aduh getun aku, getun tiba mburi. Menawa jenenge Cibubur. Lho. Kok tadi Cibubur ngopo? Nasi sudah menjadi bubur. Ora ono cinasi. Aneh-aneh ora. Ya wis nek ngono aku salah. Terus pripun iki? Kowe tak ewangi aja kuwatir. Nek ewangi pripun? Aku tak ngewangi karo kowe entuk ya, Gong. Entuk yakin entuk. Pripun? Ya, wah gleleng iki. Wah, jan balem. Iki sing tekan kene ya kuwi Kakang Haryoto Kakang Antarja. Heeh, terus nek ketemu karo kowe nek kowe muni-muni kaya ngunek-unek aku iki mau mesti kowe diajar malah. Mergo kae watake beda karo aku. Waduh. Upama diajar mbok niki mawon. Hus. Kok kakangne ora? Aku ora melu-melu kok. Nek aja kuwatir. Aku tak mancing ning awakmu. Manjang iki? Iya. Nane, Tenan. Serius. Wes go. Nek kowe tak jingi, kowe diantem ora ngrasaki lara, dipateni ra iso mati. Wah, gleleng iki wis rasa sedia power bank iki. Ha iya. Ora iso mati kok. Ha iya coba. Lha medan pundi? Medane iki enggak? Ora. Niki enggak, niki ciut ning kok iso jembar. Emoh. Jijik ora. Medan pundi? Kowe ngampet ambegan. Non, Ngampet ambegan. Gong. Wis. Lho kok ora ono to? Wis mlebu kok. Aku ya gumun kok Ndara Antasena kok ilang lap. Terus ming ana bayangan mlebu ning awakmu slop ngono. Sampeyan teng pundi, Den? Ning awakmu. Tenane? Iya. Lho kok sedeng ya? Sedeng wae. Lentur apa ya, Den? Ha iya. Mongko Ndara Antasena iki gedhe lho. Heeh. Aku mung semene kok sedeng ya, Tru? Sedeng. Elastis kok ya. Wis aku wis ning kene. Nah, matur nuwun nggih. Ya. Terus niki kekuatane Kowe arep ambles bumi, ambleso bumi. carane Ngawat ambegan. Bumi pandenen terus engko sirahmu tok jebleske bumi engko rak bablas. iki ngapusi ora iki. Nek bumi tak pandeng, sirahku tak jebleske menyonyo sampean tak ajar lho. Ora, tenan. Wis pandeng tenan karo batin niat ingsun ambles bumi. Niat ingsun ambles bumi. Wis tibakno. Wah, jigur iki piye ta iki? Ngene-ngene tak nahi jopone. Samane pripun? Dirokno. Kula kelas kali kula kulak kaling kilen kula. Keli kintir kali kacuk kula kileng-kileng. Terus dapalke terus. Ya. Kula Kelas kali kelas kali kula kulak kulang kaling kilen kula
Kentir kali kacuk kula kileng-kileng. Aja kula kileng-kileng. Wis. Kala kula kelas kali kula kulang kaleng kilen kali kentir kali kula kileng-kileng. Sing urut nek ora urut ora iso lho. Nggih. Kala kula kentir kali kula ya. Kelas kali sik. Kala kula kelas kali kula kulang kaleng kilen kula kentir kali kula kileng-kileng. Coba. Bajigur. Truk. Bumi peteng. Ora ana listrik. Ha iya, Ndang. Waduh. Wah, tenan ora. Nabrak apa, Gong? Sapi tank. Untung ora bocor. Atos plempeme lho ndasku. Heeh. Lho, iki jaratan. Benar iki lho iki kok marep ngetan. Metu Gong. Ndara Gatotkaca. Iya, Bagong. Ndara Gatotkaca, iya Petruk. Kok mandhap saking Dirgantara mboten menehi sasmita. Mak jeluk. Kaget aku. Kula. Bagong. Nun, Petruk kon maju. Bentar kowe. Ternyata bukan saya. Kula kelas kali, kula ulang kali. Kowe ngapalno mantrane men iso ambes bumi ya, Gong? Heeh. Wonten dawuh, Den. Betul. Nun. Kowe tak takoni jujur. Nggih. Kowe wani karo Siwa Mandura. Nggih. Lek pancen bener tegese kabeh sing dikendikake Siwa Mandura mau kabeh nyoto. Pancen nyoto, kula wantun Sin Prabu Mandura, malah kula wantun mlebeti sayembaranipun Siwun Prabu Mandura. Betul. Nun. Tekan kene aku bakal bondo tanganmu ngrincung sikilmu. Mapano. Yen perlu kowe bangga kepancat pundakmu tak gembol ndasmu. Ora sudi aku duwe abdi kaya Petruk, mirang-mirangke karo wong tuwa, mirang-mirangke karo Bendara, mirang-mirangke karo Gatotkaca. Aku isin di ati karo kowe. Tinimbane kowe memirang marang lenggahe para putra Pandhawa. Mapano sirnake babar pisan. Kula kelas kali kula katriku mulung mangrempak ing wadya Kurdagara. Aduh kula ngeling. Kurdagara nek kagiri-giri. Gong ora sru-sru iki aku arep omong-omongan malah. Nuwun sewu, Den. Nek perkara kula lajeng mangpejahi mboten napa-napa. Ning nek pancen kula salah, nek pancen kula kleru. Ning nek kula mboten salah, kula mboten kula arep dipateni niku terus Petruk niku menungso kok dipadake kewan. Kewan niku ora kleru ora salah, dipateni menggo pemarem atine para menungso-menungso niku. Nek Petruk niku menungso e, Den. Sampeyan kudune iso menggalih. Apa to sebabe kok Petruk wani karo Sin Prabu Mandura? Petruk niku sajake dadi abdi, ora tau wani karo sapa-sapa wae. Ora tau. Kalih Rama ora tau wani arep kok Rama niku mplaki karo Petruk, ning tak anggap niku katresnan. Ngoten. Sing jeneng tembung kasar niku aja dianggap kasar, ning kadang kala niku katresnan. Petruk Gunto, ngono iki Ndara Werkudara sing ngendika bapakmu niku ning ati penak. Petruk edan, Petruk kentir, niku teng ati penak, mergo niku tresna kalih kula. Ning tembung sampeyan iki wau mboten wonten tembung katresnan. Niku tembunge wong sengit, niku tembunge wong ora seneng, niku tembunge wong kasar. Petruk mapan pancen lak gembol dasmu. Kok ngono ta kowe? Kok dadi sampean ora kelingan jaman sampean niku lha omong. Sampean ora kelingan jaman kula niku ngomong karo sampean. Wit cilik nganti gedhe, wit kuncung nganti glung, wit jabang nganti craprang. Sikil tanggo sirah-sirah tanggo sikil. Supaya kok niku nyumuru Pindra Gatotkaca niku dadi satriya sing iso dindelke dening negara. Kula kelas kali kula. Oh tak gebuk sangelmu lho Gong kowe. Keseron kok, keseron Purdrana. Oh iya. Lara ati kula.
Sampeyan ngrasa mboten? Sampeyan niku kula omong kowe cilik. Nek karo bapak sampeyan nek ngomong Ndara Werkudara niku kau. Anggere sampeyan Ndara Werkudara ora kebeneran. Gatot. Gecek ndasmu. Niku sing goceki sapa? Kula. Sing eleke Ndara Werkudara sapa? Kula. Ampun Den niku Kang Putra. Kalah karo Stijo. Idadasmu. Kula bali to ngoten niku sing goceki kula. Kula sing ngelingke. Kedane sampeyan. Saniki ajeng motol ndas kula. Ya kebangetan to, Den. Nek sampeyan pun mentolo monggo, ora apa-apa. Ora apa-apa monggo. Mang potol. Niki mboten drat-dratan, Den. Terus dijabut mawon penak mawon. Mboten sak kanggo diuntir. Mang potol kula ikhlas. Nek nganti kula mati, nyawa kula tekan swarga, ketemu karo mbahmu. Sampeyan mesti takon mbahmu sapa? Mbahmu niku Satnalendra Dodeng Samaladeng. Ora ana wong sak jagat iki sing wani karo Prabu Pandhu mboten wonten. Mula Ngastina biyen tentrem. Mergo ora wani karo mbahmu. Nek nganti kula mati, sapa kula munggah teng swarga ketemu Ndara Pandhu, Petra. Kok wis mati? Kula ya matur nggih. Batrane pun entek. Mesti modar. Sing mateni sapa? Sing mateni putu sampeyan Ndara Gatotkaca. Gatotkaca ki anake sapa? Gatotkaca ki anake Om Werkudara. Lho lha kok dadi mateni kowe? Nggih sinuwun iblis larat. Putu ora iso diwulang. Mikir aku tak medhon tak ketemu karo Gatotkaca. Sampeyan ketemu karo mbahmu. Tunek-unekke. Ndara Pandhu niku ora tau nyeneni kalih kula, ora tau ndukani kalih kula. Aku aputune karo matra ndas kula. Enggak. Niki dipotol gampang kok wis tuwa kok, Den. Wis ora wulet. Nek nganti sampeyan ketemu karo mbah sampeyan kula ora tanggung. Nek kali sampean dunek-uneke wong tua sampean Pandhawa kabeh, kula ora tanggung, Ndara. Agene mayar. Mendinganane kok mabur wedi. Kula kelas kali kula. Aduh aku. Gong non ora sah di nganu, ora usah diapalke. Terus pokoke kowe arep ambles kuwi kari batin tok. Oh nggih. Piye, Tru? Sukses. Terus kaca tak apake? Tak tangisi. Kowe kok iso nangis? Monggo kowe ora tau nangis lho, Tru. Anakmu mlebu rumah sakit kowe nanggap dangdut tok. Cengelmu ora. Ora ndek perasaan kowe sale. Ada? Oh, ora wae kok. Ah wae. Klimen orjenan sing nyanyi bojone Bagong anu Gareng ta. Kowe kok ora golek iso penyanyi liyane, ora iso golek penyanyi liyane kok anggere muni wis sing diundang bojone Gareng. Ayo aku duwe rasa. Oh tak kandhake Gareng asli ora cangkeman lho kok. As, apa? Tetep tak kandhake ora cangkeman. Alah apa? Ayo Ndara Antarja diladeni. Oke, Gus. Apa? Nih makanya sing maju Ndara Antarja gelut nggih. Yo. Njajal kula sing Kang Supanadine mungsuh kakangne menang sapa? Yo. Ning kono iso nyembur. Hah? Kono iso nyembur. Sampeyan iso mboten? Iso. Kowe engko anggere arep nyembur dhehem sik terus tok semburke. Kuwi sembure saka aku. Oh, siap. Saya kene wong Sorejo kene. Arep nyekel petrol tandinge iki. Pamer. Wiwit kapan kowe iso ambles bumi? Kaget lho, ya. Edian. Lagi iki aku karo Bagong iso ambles bumi. Oh, aku aja kok ngemblesi bumi. Ngemblesi apa? Mbah, edanan. Kowe Bagong nggih, aku goleki Petro. Petro ora ana wis bali. Aja ngapusi. Ngapusi aja takon terus to. Kendarak tak ajar dintangane Antarja.
Kowe arep ngajar aku? Iya. Aku aja tak anggap Bagong wingi. Mulai bengi iki Bagong digdaya Cukdeng Samaladeng. Pilih tanding boboting yuda utawa teges tinatah mendat jinara ngentel. Terus kae nek tembung kae tinatah mendat jinara menter tinumbak bengkung sinuduk putung. Tinatah mendat jinara menter tinem cah goblok tenan kae. Tinumbak bengkung sinuduk kecil-kecil. Tinumbak bengkung sinuduk putung ngono lho, sinuduk putung. Aku ra wedi. Aku ya ra wedi. Sirmu arep ngopo? Nyekel Petruk. Petruk kakangku. Petruk masuk angin kowe tak keroki. Tak tambali tak blonyo minyak angin. Kok Petruk mati arep diame-ame. Anggapmu apa? Kowe kudune iso mikir, Jo. Kowe iki nom-noman. Kowe iki pondasi bangsa negara Ngamarta. Aja gampang kena pelapurane wong sing kurang tanggung jawab. Aja gampang kena wadule wong sing ora seneng karo Bagong, ora seneng karo Petruk. Terus apa-apa tak tandangi, apa-apa waton nyendikani jaweng wong tuwa. Wong tuwa iki selawase rong karuan bener, Jo. Kuwi wakku Mandura. Harus ora urusan arep wakmu, arep abon, arep tengkleng terserah. Ning kowe terlalu banget percaya karo Prabu Baladewa ki ora apik. Baladewa ki ya rong karuan bener. Nyatane Siwa Mandura ngendika kaya ngono. Lelakone sing sejatine ora kaya ngono. Yen ngono palangi karepku ngono nyekel Petruk. Nek pancen aku dadi palang karep apa? Ora minggat sing arep aku. Sembur mloso awakmu. Sik. Pameran kowe arepan. Apa sing iso nyembur sak donya iki meng kowe? Kowe pamer, kowe putu ula. Iya. Kowe putu mbahmu dewaning ula. Ora masalah. Semar ki ya dewa. Semar ki Sang Hyang Ismaya. Kae kakane Bathara Guru, kae aja kok nyembur. Nyemprot wae iso kae. Iki arta buktekne Bagong ki anak Semar. Sing pancen wis diparingi jaya kawijayan guna kasantika. Ungalno dadang. Nek pancen kowe iso nyembur aja sumbar. Aku semburen. Nek aku tok sembur aku gletak. Aku ora eling. Aku ngakoni kalah. Weh, wong ki aja sok kibir, ndak kejungkir. Aja sok pamer. Mengko ndak kowe kuwi keweleh. Ngono? Nyoba ye. Ayo nyoba jajalan. Ayo. Ketiban pusakaku ora gletak aja tundang Bagong. Waduh. Moh aku. Arep aku rampuh ning jijiki. Iki tak lek meneh aja. Eman-eman mergane. Mek syarate kudu ngene iki. Ayo tibano. Iki mergane pati ora. Waduh, pati aku. Wah! Piye, Kong? Sapa-sapa tak semburi kabeh. Aduh, Kong. Panas, Kong, dadaku. Panas, Kong. Kampungmu kapan kowe? Ayo, arep aku ngewangi kowe ning utangmu sahur ora? Heeh. Aduh, Kong. Aduh, Guru. Kapok ora. Ayo ra nonton Ndara Jae gletak iki, Tru. Ora gleleng. Ayo. Ayo, Gong, ora ngono ki, Gong. Ora main-main, aku ora seneng carane kaya ngono, Gong. Aku wegah. Weh, lah ora sambat. Mlonyo awakmu. Panas banget, Le. Oh, gleleng aku. Heeh. Aku anggere Wedan. Gleleng kowe iki urip apa mayat hidup to?
Tak damu ora apa-apa. Iki wis pusaka ning ngabani Darantasena lho. Nek arep nyembur ngono kuwi sik. Kok mengisis saiki? Hah? Kok mengisis? Dan Apa? kok mengisis? Sajae racune wis entek. Waduh. Pokoke ane damu apa ya? Ya sajae ngono. Wah, niki nang mboten. Oh, metu ra omong-omong. Lah kowe terus suwe-suwe gleleng. Augah ana. Sunane metu iki omong. Omeng meneng bae. Agane ya ora krasa. Sunane metu iki kedhep apa? Kodhem. Karo glinding. Glinding dasmu. Kowe bangeten kowe. Iki Kakang Antarja ora eling tak tambanane. Nek nganti ana apa-apa ndak malah ora prayoga. Nggih. Wah, gugu karepe dhewe. Mesti tok bantu Dimas. Heeh. Lha nganti kowe bantu karo Bagong karo Petruk. Mergo iki ora salah kok. Aku nek karo wong ra salah ora bakal tumindak elek. Tur malah wonge tak bantu. Tur dasare Bagong ya ora kleru, Petruk ya ora kleru mergo mbelani bapakne. Rungokne kuwi. Rame waton gugu karo omongane Baladewa. Baladewa pancen ra seneng karo awake dhewe, Truk. Ha iya. Wis ngene wae Kang, saiki Kakang ambes bumi. Rasa ngetok nek dukane Siwa Mandura. Mulane tak kondele. Lah Dimas arene ndi? Aku ya tak ambles bumi. Kowe aku lho. Wis urusan dhewe. Oh, pahit iki pisan. Mongko iki mung suwe kari dhewe berat iki, Truk. Sapa? Baladewa genah. Cilaka ora. Urusana dhewe. Aku awak Kakang Antarja tak ndelik sik. Monggo nek wis rampung perkarane aku tak bantu karo kowe go. Arep bantu engko. Heeh. Ora saiki. Ora. Terus kula mungsuh Prabu Baladewa, Pikiran dhewe nggunakno akal pikirmu piye iso menang karo Siwa Mandura. Mergo aja nganti dingertanani ento aku ora mbelani karo Siwa Mandura, aku tak ndelik karo Kakang Garut Antarja.